diperiksa rapot buku amal, dicari sholatnya enggak ada, malaikatnya bengok. Neraka ae le kesuwen. Jangan lupa like, subscribe, and share. Jangan tinggalkan sholat fardu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehari 5 kali sayang, jangan dirubah jadi 5 hari sekali. Kadung kumat diropel-ropel, usolli fardhu subhi wa dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i oplosan lillahi ta'ala. Dadi kok nek takbiratul ihram langsung pisanan ping 5, Allahu akbar bar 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 bar. Rukuk yo pisanan 5, tul jendit tul jendit tul jendit tul jendit tul jendit. Arek kocluk. 5 iku wae wis kortingan. Soale dalam peristiwa dan sejarah Isra Mi'raj, asline Kanjeng Nabi saumate diwajibkan sholat sehari semalam 50 kali. Dinyang ambek Kanjeng Nabi kenek 5 alhamdulillah. Loh, tapi Kanjeng Nabi terus nggih kesimpulan, khamsun ala muqabalati khamsin. Walaupun 5 tapi nilainya sama dengan 50. Walaupun sholat 5 kali tapi pahalanya sama dengan 50 kali. Alhamdulillah. Maziyatun minal mazaya allati tu'ta li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Satu keistimewaan dari banyak keistimewaan yang diberikan Allah kepada umat Muhammad. Sholate sedina suwengi ping 5, ganjarane padha karo sholat ping 50. Mergo dinyang ambek Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi niku tukang nyang paling canggih. Negosiator ulung, Rasulullah itu tukang lobi paling hebat. Coba to. 50 lho dinyang kena 5. Umpama barang e lek tawa 50 juta, dinyang kena 5 juta. Hebat. Makane lek ana ibu-ibu panggreh kene nduk pasar kok ndur mimil mau internetnya jelas oleh barokah Isra Mi'raj. Enten mboten sing mau internetnya. Enten mboten lek nduk pasar lek tuku-tuku ngenyangan. Enten mboten. Enten, enten, enten. Pokoke iki wonge nggih kodhong warna abang. Wonge nang ndukur panggung. Allahumma sholli ala Muhammad. Sholat aja nganti ditinggalno. Nggih. Aja kendel-kendel ninggal sholat. Arek nom-nom itu jare gayane hidup modern, kekinian, terus gak sholat. Waya subuh digawe maraton. Waya zuhur gayane nang salon. Waya asar main badminton. Waya maghrib nonton sinetron, waya isya dolenan handphone. Ya ngono iku meneh nang alam kubur kena smackdown. Pokoknya sholat 5 waktu aja sampai ditinggalno. Sholat iku penentu masuk surga atau masuk neraka. Awalu ma yahsabu bihi al-'abdu yawma al-qiyamah as-salah fa in wujida tamatan qubilat minhu sa'iru amali wa in wujida naqisatan ruddat 'alaiha sa'iru amali. Al-hadis kama qala. Tak waca arang-arang yo gak ngerti ae kok dirimu. Salat yang pertama kali diperiksa, diaudit, dihisab, diperhitungkan besok pada hari kiamat. Kalau salatnya baik, bagus, bermutu, berkualitas, maka salatnya diterima, jalurnya ke surga. Alhamdulillah. Nah, kalau ndak sholat, ndak usah dihisap, ndak usah diperiksa, los, gak dol, jos neraka. Lawang verifikasi awal, pemeriksaan pertama sholat wis gak no, wis gak usah diperiksa maneh, ibadah liane percuma wis, gak dinilai percuma.
langsung masuk neraka tanpa hisab. Begitu diperiksa rapot buku amal, dicari sholatnya enggak ada, malaikatnya bengok, neraka ini kesuwen. Masya ibadah liane dilakoni, poso bendino gak sholat, nganggur. Woi, lek sujud sampe bathuke benjut, lek dikir nganti lambene jedir, sedekah nyah-nyoh, maaf-maaf, haji tiap tahun, berangkat umroh seminggu ping 5. Omahe Mekah kok. Bantah. Aku wis sak pikir momong. Tapi nek gak salat, gua kabeh amale langsung neraka tanpa hisab. Makane dulur, sampean meneh ndo akhirat lek pengen hisabe cepet gampang, ojo salat, dijamin nyenyek sampean. Allahumma shalli ala Muhammad. Iki diantara fadilahe wong sing gelem rutin salat 5 waktu. Kanjeng Nabi pernah tidur di dalamnya Sayyidah Ummu Hani. Dalam tidur itu Rasulullah senyum-senyum sendiri sampai 5 kali. Sare niku ambek mesem-mesem dhewe Kanjeng Nabi. Sampai 5 kali. Itu tandanya Rasulullah menerima wahyu berita gembira untuk umatnya. Jadi Kanjeng Nabi sare kok mesem guyu niku tandane nampa wahyu. Nek wong panggrek turu kok goyang guyu dhewe tandane nglit. Kanjeng Nabi sering Bapak Ibu lagi sendirian menengadah, Rasulullah senyum-senyum. Dadi ndangai karo mesem-mesem piambekan. Itu Rasulullah mendapatkan wahyu berita gembira untuk umatnya, kabar baik untuk umatnya. Terus satu ketika Rasulullah menunduk, dingkluk, moro-moro nangis guguk-guguk. Karena Rasulullah mendapatkan wahyu berita buruk untuk umatnya. Dadi Kanjeng Nabi le ijenan ndanga guyu, dingkluk, nangis iku mergo napa wahyu. Lah nek wong panggrek ijenan ndanga guyang-guyu, dingkluk, nangis berarti gen. Kanjeng Nabi ini senyum-senyum sendiri dalam tidurnya sampai 5 kali. Begitu bangun, Sayyidah Ummu Hani tanya, "Ya Rasulullah, aku tadi melihat panjenengan dalam tidur senyum-senyum sampai 5 kali. Ada apa?" Nabi menjelaskan, "Sami'tu sautan ajiban." Ummu Hani, aku mendengar suara yang aneh. Suaranya seperti apa ya Rasulullah? Suaranya begini, "Wa syauqa li ummati Muhammad." Ayo ditirakno. Sing nirakno insyaallah dikangeni swarga. Sing ra iso pokoke etok-etok mangap-mangap. Sing iso gak gelem melu maca, awas sariawan gak waras-waras. Minimal lek mung ngising sikilmu ketekuk. Nek gak ditekuk ya angel metune kok. Masih nang WC duduk ya tetep ketekuk. Coba kok ngising karo sembujung lak pendeng-pendeng. Ayo sing banter, suarane aneh. Ngene suarane. Wa syauqa bareng li ummati Muhammad. Duh, aku kangen nang ummate Nabi Muhammad. Wa syauqa li ummati wong panggreh.
li ummati wong jabon. Ya gak ngono. Sing bener ya sing pertama mau. Ya cek gendeng bareng ngono lho. Le. Iki ana swara ki aneh. Aduh cek kangene nang umat Nabi Muhammad. Aku kangen nang umat Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi penasaran, swara apa iku? Akhire Kanjeng Nabi tanya ke malaikat Jibril, "Ma hadzal shaut ya Jibril? Ini suara apa wahai Jibril?" Jibril menjawab, "Hadzal shautul jannah, hiya tashtaqu li ummatik." Ini adalah suara surga. Dia kangen sama umatmu ya Rasulullah. Setiap umatmu melaksanakan sholat, ketika umatmu mengerjakan sholat, surga merintih-rintih, rindu berat, gandrung kapirangun, kangen banget kepada umatmu yang sedang mengerjakan sholat. Jadi mempanggren yang lakoni sholat dikangeni suarga. Kapan krungu adzan? Allahu akbar, Allahu akbar. Langsung persiapan berangkat sholat jamaah nang masjid. Ya wong panggreh ngono iku sing dikangeni swarga. Aku kangen ambek wong panggreh, mas yo omahe adoh lho. Apan sholat maktubah, sholat fardu mesti berangkat nang masjid, masih udan-udan ya payungan. Aku kangen, cuma sayang kadang-kadang sing dikangeni malah blonjo. Assalatu khairum minan naum. Swarga ngomong, aku kangen ambek wong panggreh. Lah kok sing dikangeni tambah kelon. Halo. Halo. Pokoke salat maktubah aja ditinggal. Syukur-syukur ditambah salat-salat sunah, nggih? Nggih. Ra khusuk ya wis, pokoke salat. Nanti lakoni terus di khusuk-khusukno. Belajar engko suwe-suwe iso khusuk. Kaitane oleh melungker tok gak masalah. Allahu akbar. Wis. Ambok pikirane mblayang, udan terus. Allahu bosok tanduran ini. Ya Allah, liman hamidah ke bondone utangan. Allahu akbar, adek gak panen maneh, bongko temen. Allahu akbar, iki wong duwe gawe wis mulai akeh. Allahu akbar, undangan bowo tak hitung selikur wis. Allahu akbar, dulur yo nyunatno anake. Iki mikir nyangoni keponakan sing sunat. Allahu akbar, bojone parno yo mana? Kaya telek bayi. Gak popo kaitane ngono, pokok syarat rukune dilakoni sing batalno ditinggal. Apan belayang gak khusuk, ditekan supaya khusuk. Wis menae di khusuk-khusukno. Iya kena mbutu wa iya kena stoin. Ihdina syifa. Mustahil. Adek pikiranmu menyangoni ponakan sunat, wes nanti langi pikiran wi lapo mikir manuk barang. Iku ponakanmu iku dandani lato-lato. Yo gandelane lato-lato lo didandani. Gak khusuk ya wes nang sholat ae dikhusuk-khusukno engko suwe-suwe iso khu. Mulane lek iso diupayakno jamaah nggih nggih eman oleh adek gak jamaah. Pertama, sholat jamaah itu dijamin khusuk.
Masih yo sampean gak khusyuk, kapan imame khusyuk sampean katut khusyuk? Sampean gak khusyuk, imame gak khusyuk pisan, soalnya imame mikir kreditan. Ono salah sijine makmum sing khusyuk, kabeh ketulis khusyuk alhamdulillah. Eh saiki tentean pol-polan, imam gak khusyuk, makmum situk situk gak ono sing khusyuk, nemen pokoke. Tapi lek gawe soft barisane lurus rapet iku lo ditulis khusyuk kabeh enake. Pemane dadi makmum ndak mikir kari ngaturno imam. Imam ngadeg melu ngadeg. Imam ngangkat tangan melu ngangkat. Nyaut sayang imam takbir melu. Imam rukuk melu. Imam iktidal melu. Imam sujud melu. Imam kentut melu. Raul lah kok. Masih oi mame pertentangan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mamo nyawate. Enare ana asine rek ngono. Oi mame sampe pertentangan. Mamo mitir mau bodho. Amin ngono. Ndak mikir. Imam catatane nduk buku amal coba nama Sumiati alamat Panggren Jabon amal sholat berjamaah keterangan khusyuk dalam kurung gandul enak dua ganjarane pitulikur derajat lek dilakoni nduk omah ijen oleh siji lek gelem laku ado titik berangkat nang masjid oleh pitulikur coba padha karo sampean dodol barang lek sampean dol ndo omah payu sak juta lek sampean gelem laku ado titik ndo masjid ndo pasar payu pitulikur juta lek didol ndo omah oleh duit sak juta lek gelem laku ado titik nang pasar oleh duit pitulikur juta pilih di tondo omah tondo pasar waras waras berarti pilih 1 juta atau pitulikur juta waras lo wis ngerti lo lek di tondo omah payu 1 juta lek di tondo laku ado titik do pasar payu pitulikur juta lo kok pilih di tondo omah pilih 1 juta timbang pitulikur juta waras tak gendeng banter waras tak gendeng ono wong panggreh, wong Jabon. Wis ngerti lek salat ijen ndok omah oleh siji, lek berangkat ndok masjid mlaku ado titik oleh pitulikur derajat. Lah kok wong panggreh salate sregep jamaah ndok masjid milih pitulikur timbang siji. Berarti wong panggreh waras bareng wong panggreh. Lah wis ngerti lek ndok masjid pitulikur, lek ndok omah siji. Lah kok dilakoni ndek omah milih siji timbang pitulikur, berarti wong panggreh gen. Ayo jawab sing banter sing jujur, kira-kira wong panggreh salat maktubah, salat fardu akeh endi sing dilakoni jamaah ndok masjid karo sing salat ndok omah? Berarti wong panggreh akeh endi sing waras karo sing gendeng? Para gendeng-gendeng sekalian, ya sorry kan kamu udah ngaku sendiri. Sayang banget, cantik gendeng. Makanya masjidmu itu dipasangi beduk. Iku pelajaran. Ngono yono sing arani bid'ah. Zaman Kanjeng Nabi gak ana beduk. Lapo masjid ate dikai beduk iku bid'ah. Lene perkara zaman Kanjeng Nabi gak ono terus mbok anggap bid'ah. Untumu zaman Kanjeng Nabi yo gak ono, berarti untumu yo bid'ah. Gregetno.
beduk itu bukan syariat, itu budaya. Gampang no masyarakat ini apaan kurmu itu ditabuh, oh berarti wis masuk waktu sholat, yang menutup masuk waktu sholat luhur, beduk ditabuh tong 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 ngandani wong panggreh wis masuk waktu duhur, ayo sholat jamaah rek, 27 derajat rek, iki lho masjidmu jek kotong masjidmu kotong kan sing berangkat murang-muring beduke, oh anjene wong panggreh iku gendeng iku beduke gak trimo sik dipindho kok tong deng masjidmu kotong lho gedeng. Tuh kan kelihatan banget kalau saya sama aku. Aku tuh gak nyangka loh kalau kamu masih tetap setia sama aku. Kirain kamu udah berpaling ke lain hati, kamu ngefanya udah sama yang lain. Gak nyangka aku jadi tambah cinta sama kamu. I love you semuanya, I love you, I love you semuanya, I love you. Lego lapo tuwek melu-melu ngene. Kiss bae itu untuk yang muda, untune kali lurun. Masamu udah lewat melu-melu. Allah, gak nyangka kan aku udah lama sabar daerah sini, sabar soboy bahasa Indonesia ini apa? Aku wis-wis sobo daerah kene, bahasa Indonesia ini aku udah lama. Hah? Sobo ini loh bahasa Indonesia nya apa? Hah? Sobo kok, ya sabar. Wis pokoknya sabar. Gak kabeh basa Jawa kena dibahasane Indonesia. Menek bahasa Indonesianya memanjat. Ayo lek menek celingkrik-celingkrik ya apa? Mosok memanjat bercelingkrik. Ngoyo bahasa Indonesiane kencing. Ayo lek ngoyo hanya menyangen. Mosok kencing macrit-macrit. Ndak kabeh kena digawe basa Indonesia kok. Aku kan udah lama sabar daerah sini. Kirain kamunya udah bosan sama aku, tapi ternyata meskipun hujan-hujan demi cintamu ke aku, ya Allah, jadi gak tega mau ninggalin kamu. Pokok ibadah yang langkonono saisone, nek ra iso di saisano, engko suwe-suwe. Ayo tuh sayang. Lakonono saisoe, lek gak iso disaisakno. Engko suwe-suwe. Ha ngono lho. Sale ibadah gak ono sing abot. Allah merintah menungso kon ibadah, yo gak ono sing abot, gak ono sing repot. Halo. Saya aku takon. Salat abot ta enteng? Angel ta gampang? Ayo sapa sing rumangsa kabotan nglakoni salat, sapa sing rumangsa kangelan nglakoni salat, pengen weruh aku. Abote sak pira angele nduk ndi? Wong salat yo enteng gampang, kari tuntut jadi duli-duli tuntut. Utangi cerekal yo ngono maneh. Tuntut jadi duli-duli tuntut. Engko tangi cerekal yo ngono meneh mian. Tuntut jadi duli-duli tuntut. Kau bayar salam ya, Mek. Gobek-gobek, menurut
abote sak piro angel ndundi sampean gak iso salat ambek ngadeg ambek longgo lho om operator sonmu lek dike banter kok kukuk ngom ambek longgo gak lho kok kaya ana kodoke nduk salon kleban kodok bek salon iki sampean lek lho teman ya ya nggih asli lek oleh tak ge ngomong banter krok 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 ngono ku lek salat ambek ngadeg gak kuat ambek longgo lho mek longgo gak iso ambek turun miring madhep kiblat gak iso lumah isyarat gak sirah sentak sentuk wis gak iso nyangga sirah kedep nggih kedep ketep ae wis gak iso kari mloro ae lakono nang ati lho enake la kok nek wis salat lakono nang ati gak iso baru di dijolno beras ya disolati sampe akeh tonggo sing ngeteri beras ngono lho angel nandi la kula sampean urip nang donya iki dikongkon nglakoni sing gampang-gampang sing angel-angel aja dipikir sik angel dipikir jeplok utekmu. Bapak Ibu, urip nang donya iku kaya arek sekolah garap soal ujian. Ngapunten, sampean jian nate sekolah napa mboten? Kok gak dadi apa-apa ngono? Sampean biyen sekolah pas ujian garap soal iku ditunggoki gurune, biasane gurune aku pesene ngene, anak-anak kerjakan soal yang mudah-mudah dulu. Sing gampang-gampang sik digarap, sing angel tinggalen kok garap kari-kari ae. Lah mboten nggih. Nah iku guru cerdas, bener guru ngene. Kenapa? Dikongkon garap sing gampang-gampang sik, soale waktu ujian itu terbatas. Engko lek sampean pertentengan garap soal sing angel, wong sampean gak iso mikir, samane lho kangelan. Pertentengan lek garap soal situk gurung karuan dunung, gurung karuan kegarap. Malah soal sing gampang-gampang gak kegarap kedisian waktune entek gak oleh biji tapi lek sampean garap sing gampang bijimu lumayan sing angel tinggalen. Halo lah aku lek sing gampang-gampang wis mari digarap kabeh waktune ijek ana gawe mikir sing angel dipikir iso garap gak iso ngono cerdas bijimu akeh. Nah urip donya iki waktune terbatas oi dan kita enggak pernah tahu kapan batas waktu kita hidup di dunia ini karena kematian adalah misterius bagi setiap orang. Betul? Umpama wong yo ngerti jadwal matine. Arek-arek sing nang mburi ku mesti do gawe undangan. Hadir ya di pemakamanku. Tak tunggu kadonya. Nah iku lho kate gawe sing lemu. Halo. Kita enggak pernah tahu. Ngapunten. Dan syarat mati enggak harus sakit. Syarat mati enggak harus tua. Ibu jenengan lek enten tanggane ngapundhut takziah napa mboten? Takziah napa mboten? Apik sing jenengan takziahi kok sing mati kok apakah usianya mesti lebih tua dari jenengan? Napa umure mesti sing mati niku napa umure mesti luwih tuwa teko jenengan? Mboten. Ibu nate mboten takziah teng kene tiyang sing luwih nom umure teko sampean. Nate, ayo sing nom-nom iki wis siap ditakziahi ta? Yang muda jangan pernah merasa jauh dari kematian sebab syarat mati enggak harus tua. Bu. Ya Allah. Bu. Sama lek pas
takziah nggone wong mati, tanggamu sing mati, iku sing sampean takziahi sing mati kok apa mesti wong melarat-melarat tok? Nate takziah teng gene wong sugih. Ayo, wong melarat ambe wong sugih matine dhisik ndi, Bu? Nah, sing jawab iki mesti wong melarat iku. Ndongakno elek. Kita enggak pernah tahu. Bu. Ten mriki nate wonten arek dereng nikah jomblo mati. Wonten mboten? Wonten mboten? Ha, nah, makane sampean enggak ero. Sapa meneh iki meneh mati ben ilahi. Hai. Be kok ngono. Enggak ero kok. Mangkane karena waktu hidup ini terbatas, ayo lakoni ibadah sing gampang-gampang sing sampean iso. Sampean iso garap. Sampean iso garap. Sampean gak iso tinggalen wong gak iso. Engko bijine sampean sik lumayan akeh, ganjarane sampean cek akeh. Sing gampang-gampang ae ayo digarap sik. Salat angel tak gampang. Garap ayo. Aja fardhu tok tambahi salat sunah wong gampang ae. Ngaji ngene iki lho nekani pengajian melu ngaji angel ta gampang. Gampang bodho budal ae kok. Mangane lono pengajian berangkat. Kowe ngene iki lho masih udan berangkat. Oke. Okay? Semangat soalnya sing ceramah iki mbok sapa ngono. Sing ceramah iki mbok sapa. Arek iku. Berangkat untuk sing ceramah arek iku. Coba umpama sing ceramah arek iku. Lapo dene arek melu-melu ngene. Hoi. Hoi. Mangkane lek ana pengajian berangkat kok gampang ae digarap. Bu, paham gak paham pokoknya ngaji wajibnya sampean itu ngaji gak wajib paham wajibnya apa? Wajibnya apa? Gak wajib paham pokoknya ada pengajian berangkat gak paham ya wis kok wong-wong guyu, menu guyu angkel yang mari tak ada sebelah apa sih yang diguyu mau? Bangun. Maca Quran gampang, ayo digarap saisoe. Wiridan gampang, ayo digarap saisoe. Haji angel, aja pikir tinggalan se, kok potonganmu bakal berduwe ngono. Sorry ya, jangan marah. Lah nek dirimu duwe, ayo wis berangkat. Lah yo mangkane aja tersinggung sik tak larungokno. Saiki ku haji ku ana syarat sing paling abot apa? As-subru bil antri. Ayo coba, antrine lho 40 tahun. Saiki lek umure sampean misale suwida, terus meneh sampean daftar, berangkate 40 tahun kas. Berarti meneh wayah berangkat umur sampean 100 tahun. Tutuk ta umurmu sak ngono iki. Ya mboten mung dirimu kali 2 wulan kas. Aja dipikir nemen-nemen ning angel. Mun sampean gak patek di dhuwit, lamun di dhuwit ya emang. Lek reguler antrine 40 tahun. Lek haji plus kuota antrine 8 tahun, DP-ne 80 juta. Wuh. Loh ya. Iku sik DP cukup porsi oleh 80 juta itu oleh porsi 80 juta bayar ya menilai kata pelunasan 8 tahun kas buat 200, buat 200 juga ruh loh ya masih di dua ya eman lek potonganmu iso langsung berangkat bayar 500 sampai 700 juta lek wong panggrekak ngiro
ayo tersinggung nyek ngono. Eh coba aku takon lagi, sama numpama di duit 750 juta ditawani gak berangkat haji kalau ditawani tanah pelendi lo ya makanya rupamu kayak gerogalan ya ngono itu dilokong gayanya tersinggung nyek ojo dipikir teman-teman jeplok sampe mikir haji sampe ibadah liane gak kegarap nol nilai ini haji gak iso berangkat ibadah liane gak kegarap paham? Paham? Sodakoh yang ngono weh saisomu gak ikhlas ya weh nang sodakoh he gak ikhlas gak masalah nang sodakoh nang ditokno nyok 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 kulina nose engko ikhlase di setel kari lha wong panggreh kate sedekah ngenteni ikhlas akeh ngurunge kasido potonganmu gak tau ikhlas duit wis diodos teko dompet gak pate ikhlas balik makane aku gak setuju lek ana wong duwe prinsip sedekah sak ikhlase ya aku gak setuju. Sing penting ikhlas, gak setuju aku. Khusus bab sedekah, niku sing bener gak sing penting ikhlas, tapi sing penting akeh. Gak ikhlas yo kuwi sing penting akeh. Timbangane ngaku kuwe ikhlas nek titik. Makane aku nduk ndi-ndi bengok-bengok, diseneni kiai-kiai yo wis. Sedekah akeh mas yo gak ikhlas. Iku luwe apik timbangane ngaku ikhlas sedekah titik. Karena ciri utama orang ikhlas dalam bersedekah adalah akeh. Tandane wong ikhlas sedekah akeh. Soale wong ikhlas gak perhitungan. Lek enek wong ngomong ditarik sedekah kok sing penting ikhlas iku tandane wong leki wong medit pelit pailit bakhil cetil pidil bergidil kaya pentil kok pentil? Yo pentil iku simbole wong medit dileboni angin sak piro yang diterima melebune yo kabeh pentil simbole wong medhit melebune hehehe dileboni piro yo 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 tapi metune angel nek ora bocor mobos tak dicubles ora metu iku pentil duwe sak piro ae melebu yo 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 tapi metune angel makane tolong bu be ana tangga sampeyan wedok wong sugih kok medhit celuken bu pentil lho wongnya melu guyu ayo iki mari ngene dilungkas panitia ana departemen pengemisan keliling narik infak gawe santunan arek-arek yatim bu oke panitia persiapan sebelum saya komando jangan jalan dulu terus kewabeh kudu ditarik aja sampe ana sing keliwatan ya engko apa nono wong wedok ate gak nyemplungi jegu kendase pentil sementara pentile sing guyu gak apa-apa halo halo pokoknya sedekah iku sak pantese wis rungokno lho kae sing niat gak sedekah wis mulai dhisik yo oh pentil yo waya kate tarikan infak mule. Hei pentil bali o. Waya infak malah mule. Ketara ya iku contone pentil ya iku. Cek mule ya wis. Bu sedekah yo gak sak ikhlase gak sak pantese. Lek sak pantese diukur sesuai kemampuan. Lek wong sugih pantese yo sak ngono iko.
lek wong sedengan ya sakmono iku, lek wong larat ya sakmene iki. Lah nek sak ikhlase kan syukur ngetokno. Mbok pantes, mbok gak pantes, pokok ngetokno. Tapi akeh gak pantes e. Gelange lho sak sisih 8. Lah nek iki wontenen 16. Ono kota amal, ono kardus keliling gaya arek yatim lum 5,000 pantes napa boten? Ya iku pentil bocor cilik iku sik sapa sing mongkon mampir-mampir no kardusmu ya iki garakno wong-wong gak ngatekno aku malah do nyawang kardus saman yo ngono lapo nyawangi kardus wong kate nyemplonge 2,000 ae kok. Aku gak seneng, soalnya sampean mari nyawang kerdu terus nyawang raiku. Mbok bandingno ngono. Halo. Rumana sik to sae. Lek sak ikhlase iki yo wis pokoke ngetokno, mbok pantes mbok gak pantes tapi akeh gak pantes sik. Akeh gak pantes sik. Tapi lek sak pantes sik diukur sesuai kemampuan. Mahalakam ru'un ya'rifu qadr nafsi. Orang enggak akan celaka kalau tahu ukuran kemampuannya. Lek ngerti dedek pawaane. Lek pawaan banyak ngendoko sing gedhe banyak. Lek pawaan petik ngendok sedengan. Lek pawaan emprit ya cilik ndoke emprit. Banyak wong ngendok sak ndok emprit, banyak gendeng. Soge nyemplunge kota amal 2,000 gendeng. Ampret dipaksa kon ngetokno ndok gedhe padha ndoke banyak. Dodomi Bu. Kentok-kentok mlakune. Nanti emprit omong-omongan padha mrite. Mbak sampean jahitan piro, Mbak? Jahitan 5 aku akeh anakku, Mbak, jahitan 7. Wis kapok, Mbak, aku mau ngendok meneh. Tak terus-terusno dobol temen aku, Mbak. Halo. Panggrek iki kira-kira akeh endi? Banyak karo emprit. Akeh emprit akeh banyak. Oh, lek wayah tarikane aku emprit. Ayo panitia, panitia, mana panitia? Kula nyuwun 2 orang panitia. Pangapunten, sik, bundi 2 orang panitia. Halo. Kalih mawon mboten kata-kata. Sik. Oh jenengan ketmang pamer kardus eh sik bapak-bapak sing jenengan sik bapak jenengan narik sing lungguh kursi sik camat kapolsek lurah tarik ana sik rono sing lungguh kursi ku sik lek gak gawa cek utang gak apa-apa. Kapolsek ngiseni, Pak Camat ngiseni, Pak Lurah ngiseni, tak dongano Kapolsek mari ngene munggah kompol. Tapi yo tak totoki sik piro iku lek nyemplungi ku. Lek titik yo suwe dan 4 taun pancet. Niku lho iku sik nyemplungi. Burine barang iku burine. Pokoke sik lungguh kursi kabeh. Lungguh kursi yo larang yo VIP. Enak garing empuk tonton nih kok, ikut tonton nih kok, saya lempong lempong kok. Katoknya teles sih kok. Tidak apa-apa sayang, pahalamu jauh lebih besar daripada mereka. Tak dongakno muga-muga bokongmu gak rangen. Tapi tolong lek begagau cok ombo-ombo. Mari udan biasanya ono orang-orang muda. Mpun sedaya ta? Kabeh sing lungguh kursi mburi kono. Kabeh, Bro, sing lungguh kursi kabeh kok. Liyane kok dhisik, yang lain siapkan infak terbaikmu. Kudung coklat, 2,000 lebokno meneh. Kalungmu sak jempol sikil. Nyiapno 2,000 dhuwit lungset diuntel-untel sisan. Titenono pedhot kalungmu. Ya iku pentil lho. Ayo ganti-ganti lebono sing 2,000. Lebono ganti-ganti. Lek kepengin selamat gantian.
Hai kok kudu ngirengi kok. Weh weh. Ana sing 50 kok mbok adus 5000 lho. Halo. Aku jaluk sarung, Bro. Cepetan. Lek sarungku aja rek. Lho kok lek sampean tak kei sarungku mbok jaluk sak isine. Wis ngawur wong-wong. Bon, mangke. Ah wis, gorene, Pak. Mriki, Pak. Yang lain tolong disiapkan biar infaknya cepet, karena nari infak ini juga ada durasi waktu sendiri. Jadi biar waktunya cepet kita bisa lanjut ngaji lagi. Tolong disiapkan infaknya. Iki kanggo arek-arek yatim, rek. Nggih, panitia iki janjine kanggo arek yatim lho ya. Ojo ge modal pengajian iki. Antai gawe bayare aku. Kailo panitia nekano kiai ngekei bisara ditarikno jamaah gak ilo panitia mau toro karepe mau rugi gede bati ku sini ini lah niatnya gaya santunan yatim ya gaya santunan yatim Pak Lurah dielingno panitia liane Pak Lurah ojo sampe dilong 1 rupiah pun ojo sampe dilong kalau memang itu untuk anak yatim paham panitia adek sampean long haram hukume dolim sampean. Iku termasuk ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul. Awas, termasuk memakan harta anak yatim. Awas. Kula piyambak niku enggak ada anak yatim 400 sekian. Hati-hati. Pol lepas anak yatim. Jangan sampai ada katutan 1 rupiah pun. Pengumuman panitia. Ini hasil infak ibu-ibu, bapak-bapak jamaah. Niat infak ini niatnya ingin untuk anak yatim, tak boleh dipakai keperluan yang lain. Apa mana bukain untuk kekurangan konsumsi. Yatim Pak Camat gak rido, Pak Kapolsek gak rido. Wong gawe arek yatim kok, termasuk aku, gue nyemplungi piro iki kok. Halo. Tak elingno maneh. Pokoknya lek digawe arek yatim diniatkan untuk anak yatim ojo atik diutik-utik gawe kebutuhan liyane. Ndak oleh. Engko nang mbok bayari panggung. Panggung elek. Apa maneh atik wah iki ketepakan iki jamake akeh ditarik infak gembalekno modal. Kualat panitia ngono iki. Jamaah wis urunan niat sholawatan, zikir, ngaji wis niate jari ambu balik nonne duwite gaya arek yatim ya gaya arek yatim nggih ngene nonton-nontone musala tak jukuke dhewe meneng ta lah astagfirullahaladzim lombok kursi nang 1000 sopo yu sewu sewu lho sewu temen lho oh, ayo ini ngomong-ngomong yang penting ikhlas semua oh, iya lho bener Pak Camat, Pak Kapolsek cocok ini oh, Pak Camat, Pak Kapolsek Pak Lurah nanti Pak Lurah ngene deh ning MC apa sing mik amin halo cek sapa jeneng namine sinten sampean Suwarno hah Suwarno nggih ya Allah suwi ku apik warnane rupa rupamu apik amin warna-warna macam-macam sama kok suwo mangat mau tak panggil kok langsung suwo mangat munggah mau kok langsung semangat tak kok narik rono kok ditarik ini kutok siap kengno seluruhnya heh
Siap menarik seluruhnya. Oh, siap menarik seluruhnya. Ya wis ijen teman sampean iki sampean. Sama teman-teman. Sampeyan iki ijen sampean sing narik. Sama teman-teman. Oh, bersama teman-teman. Loh, tapi kok siap menarik seluruhnya? Seluruhnya bersama teman-teman. Oh. Gayane arek ngomong. Kaya MC dangdut ta. Nggih, Pak Suwarno. Endi to? Sorang sarung, sorang sarung. Iya. Tak paringi hadiah sarung. Iki seragame panitia nih. Urunan apa hasil tarian? Hasil urunan. Seragame panitia niku lho, urunan apa hasil tarian masyarakat? Urunan. Nah, nek urunan apik Pak Lurah, aja sampe tarian teko masyarakat ditukono seragam ambek panitia. Dolim. Ya urunan dhewe panitia seragam, seragame dipek panitia kok. Alasane panitia sing kerja upahe seragam. Panitia pengajian kok njaluk upah. Urunan dhewe. Salah yang undang aku, tak seneni. Akekmu kok loro. Suka ya ini. Wis, ora kena dijak ngomong kok. Nah, tak paringi sarung sponsorno, sarung cap mangga. Alhamdulillah. Tur diterima alhamdulillah. Ora patek nyambung sarung cap mangga. Alhamdulillah. Pak Warno, Pak Warno. Mana baleni? Sarung cap mangga. Oke. Ya, Pak Warno juga oke. Terima kasih. Wong ditakoni kok jawab e. Kayak penyiar, kayak MC dangdut. Karepe ndekne golek suaranya kayak MC dangdut biar bisa menarik yang MC pengajian tuh yang di belakang. Cici. Eh, gak level. Ngene nek digathokno kuwi ya. Iki barokah iku musibah. Iki seneng kuwi senep. Ngono sik jempol. Sing kene jempol sing iki yakin batine jentik ngene mesti. Ah jempol ambek jentik menang. Wis aja nyawang rono ae. Nek tak dandangi bahaya iki, bahaya. Rene rada geser, geser, geser. Geser, geser. Engko mesti njaluk nomor WA-ne iki mesti nek dituruti mesti njaluk nomor WA-ne. Kenal mboten kalih isine? Belum. Mangkane mepet mepet ae. Gue nek pengen roh nomor WA ne takon aku. Nggih. Nggih ya. Takai nomor kantor polisi. Siap dan? Oh gaya siap dan. Gak usah sok kenal sok deket. Ini tersangka nih deh ini yang asli nih yang selama ini jadi TO jadi DPO ini daftar pencarian orang nih ini kendaraan wes gampang wes ngaku siapnya tak paling ya dia sarung wes ngaku ya nunggu Kapolsek ya cap mangga ini tak kayak cap mangga oke okay. Oke tok emang. Oh, lho. Marek mrono maneh. Sing ngongkon rono sapa? Eh, sapa sing ngongkon rono? Eh, rumono. Wong aku wae lho gak wani marek-marek. Sampeyan kok ngoro-ngoro mepet-mepet mrono ae. Mau kenalan ya iki. Eh, bojone sampeyan gak teko ane kowe. Wonten mriku. Ya iya. Bu, ya apa ini bu? Ya apa enak makhluk ini bu?
sama ngono bojone kurang ket mau me oke saiki sampean marek merono oke tekan omah karo bojomu sampean oke gak oke KO oke kan tulisannya oka oka diwaca oke tulisannya kan oka saiki dekne no kene oka oke ditenono meneh ditenono kok toto omah KO ditenono di KO karo kae iki iki sampean kok mepet-mepet merono mau lah kok. Yo enggak aku takon sampean kok mepet meron mau lah apa? Kenalan yai. Astagfirullahalazim. Aku ngerti kate ngetokno mike. Mikmu kate mbotokno iku. Iya iki. Nek ngene-ngene tak cekle bahaya iki, bahaya. Amit. Sik. Iki satu sewu. Iki rumah nota. Melebu kotak kabeh, melebu sak kabeh, tak separuh kotak separuh sak. Melebu kotak kabeh. Nah, tepuk tangan Pak Warnoi bener iki. Tapi langsung aku sing mlebono. Soale lek tak tampakno curiga. Mboten ya iku lho nggih asal amal. Asal amal. Bismillahirrahmanirrahim. Wes ini ikhlas ya. Ikhlas. Ikhlas ya. Ikhlas. Ayo wes. Kausah njaluk WA-ne iku. Siap ya. Yo, sing guyu maneh. Oke. Oke, Pak Warno matur suwun. Siap. Lho iki ana wonge. Nggih, matur suwun Pak Warno, matur suwun. Semangat. Nih, sampean nggih, Mbah nggih. Nih kula paringi sarung panitia paling sepuh jenengan. Jere ape narik kalau gono kene mudun le malah lu jan iki roh ae nek ono barang bening kurang iki yo ngono mancen-mancen ae. Monggo jenengan Bapak. Halo. Oh, gara-gara Pak Warno iki mikir. Halo. Asmane sinten Bapak? Supron. Sinten? Supron. Nggih, sami-sami. Nggih. Supron sami-sami. Nggih. Kula niku tanglet namine jenengan sinten? Supron. Nggih, kula nggih matur suwun sami-sami nggih. Sami-sami. Insyaallah nggih. Syukran nggih. Syukran. Tur suwun kula disambut sae kalih panitia. Saestu salam ten kanca-kanca syukran saking Anwar Zahid. Panitiane pun sae leh nyambut kula oh diparingi nggih istirahat. Syukran nggih. Pun cekap monggo jenengan lenggah. Syukran. Oh asmane jenengan Pak Syukran. Monggo Bapak kula paringi niki. Jenengan dados seksi napa ten panitia Bapak? Ndamel mik. Seksi napa Bapak? Perlengkapan. Oh, perlengkapan. Pak Lurah, ngene kok didadekno seksi perlengkapan to, Pak Lurah? Iki Pak Lurah iki gak beres iki. Mestine kan kudu, ya Allah. The right man on the right job, the right man on the right place. Loh, tempatkan orang sesuai dengan kemampuan. Lah, Pak Supron kok seksi perlengkapan? Ya kurang pas. Eh? Akas. Loh, Akas mancane beliau ini mak panitia senior. Tapi yo saken yo wis sepuh kok didatokno seksi perlengkapan. Tukang dandani lampu barang ngono. Lek kesetrum piye? Ya?
sapa ngomong gosong kok kualat ngapunten Pak Sukron nggih ngapunten kula niku soalnya kula tingali jenengan paling semangat piyambak wau dereng kula nembe komando badhe infak langsung ngedalaken kardus masyaallah paling semangat dewi Pak Sukron ngoten padan lho sing sepuh e kaya ngene semangate dadi panitia pengajian sing nom-nom kon kok heh dae ngono kuwi gak isin karo Pak Sukron. Eh pangapunten Pak Sukron nggih kula paringi sarung cap napa sarunge cap mangga kok ngertos jenengan cap mangga iki kuwi semerape oh semerape nembe niki wau nggih lho pancene ra duwe HP kok enggak ada HP mboten mboten lho ya iki makhluk zaman purba Pak Sukron mboten kagungan HP soalnya cekelane mboten HP tapi tasbih nggih Pak Sukron nggih alhamdulillah oh nukle tasbih ngono tenanan nggih masyaallah tidak terkontaminasi dadi mboten nate ningali gambar sing aneh-aneh ngoten niku nggih mboten weh lah nate mirene pengajian mboten misering ten pundi lek mirene ten HP lah mau kok sanjang buat nggak ada HP. HP ini yuk aku loh. Tapi jenengan sing anu sing sing utak-utak nih dan. Oke. Mau doa ya. Terus biasanya nek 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 damel HP ini yuk gue nih sing ditinggalin apa mawon. Dangdutan. Dangdutan. Ayo berdiri berdiri. Berdiri. Ayo coba nyanyi lagu dangdut kedik mawon sing jenengan saged. Biasane nyanyi dangdutane ayo coba. Rujuk. Dalem rujuk. Lodro rujuk rujuk. Ya sakara pe saya. Gadengan boten wonten ae. Ya wes anu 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 sih. Aku nyeri jilbabe nyeri jilbabe. Ayo ayo. Mpun monggo coba jenengan nyanyi nopo dangdut maksud hatiku kadang terlari untuk mengajakmu rujuk kembali campur ya betul semua itu maksud hatiku asli ke mantan penyanyi ayo liane seraut wajah cantik asik-asik yang engkau sembunyikan ayo di balik kerudung putih ayo coba di balik kerudung wajahmu bersembunyi kau cantik alami anugerah ilahi itulah yang menyebabkan aku cinta padamu. Itulah yang menyebabkan aku sayang padamu. Kau cantik alami, aku gerai-gerai. Tiada lelaki yang membantah kecantikan wajahmu dan kelembutan hatimu. Kau sadar, betul sadar. Ini. Tiada lelaki yang membantah kecantikan wajahmu, keindahan senyummu. Ngono gak usah dan nggih pun wis supen iki
api yang menyilaukan mata. Ayo, cupi cupi. Sinar keimananmu terus yang selalu kau pancarkan dalam setiap langkah. Gadis seperti kamu yang aku dambakan. Syukran, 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 syukran. Jangan lupa beri dukungan untuk segera berangkat ke pemakaman. Ya Allah, Mas Supron, top mes nih. Niki, aku gak sito ngalih gara-gara sampean niki. Matur suwun, subhanallah. Nah, gini ini jenengan mangke kula paringi saran dados vokal selawatan niki, nggih. Lha timbangane suarane arek-arek jebrak enak suarane jenengan. Asli, coba. Sallallahu ala. Menengo. Sallallahu ala Muhammad. Ayo. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Kaenah le shalawatan. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Anu bener. Sallallahu alaihi wasallam. Ayo. Sallallahu alaihi wasallam. Top. Ya Habib, seh, lapor Qurannya di mana orang ini kan? Badan lu tengen, seh, dicoba rien. Enggak jenengan kakan jahe, wong lu kakan kuping. Eh, monggo, ayo diunjuk rien, ayo diunjuk rien. Selamat terlambat. Bon, bismillah. Eh, sajane bismillah lenggah. Ngombe sampe ngadeg. Eh, coba. Eh, meneng mau liane meneng. Mau mari nyanyi saiki selawatan. Wis matur diunjuki jae. Ayo bareng. Syukron, syukron. Bon. Ya Habibi, ya Muh. Aku gak kuat. Se, aku tunggu ya aku. Coba jenengan ya Habibi ya Muhammad rap niu. Hah? Pripun? Lu terjual kuloin. Pun mantun muncul jahe ngeten. Ginang dipindahi. Ya Habibi gak kuat anta Syamsun. Anta Syamsun, anta Badrun. Ayo. Ya nek. Ayo. Anta Syamsun, anta Badrun. Kuatmu kok. Anta Nurun fauqa nuri. Anta Syamsun, anta Badrun. Es, ayo saiki panitia semuanya siap. Jenengan sing memandu selawatan. Panitia sedoyo siap. Kok tak jenengan pundi? Nek tak isenane sik. Atos.
monggo jenengan 100 kotak ini ku 100 pun disai ini disai mungkin nek bar selawatan tak tambahin nek niki kanggo jenengan ayo bareng kula selawatan bareng kula wong-wong ben meru selawatan panitia cepet gerak cepat dalem niki kanggo jenengan tak sawer saya setuju ya ya Allah ya kare tak tambahi tak tambahi kurang tak tambahi ayo selawatan ayo selawatan panitia semuanya jalan ayo weh nanti sa'i mungkin tak tambahi halo 100 tak tambahi seket oke kurang ayo mangke tak tambahi malih sallallahu ala muhammad dibantu sallallahu panitia cepat gerak cepat panitia sama enggak usah melu sama enggak usah melu sallallahu enggak usah melu enggak usah muhammad sallallahu ala ayo bareng jamaah suryo derek sholawatan sallallahu ala muhammad sallallahu ala wasallam sallallahu ala muhammad sallallahu ala dikondisikan operator mulai awal tadi udah tak suruh mengkondisikan sound tolong sound dikondisikan